Barang nopo udan-udan dek wong. Oh, inah wong nek nyanu bari ngono kuwi.
Lah wong pilek krungu tip muni nek campur saya to mari. Lah ya mayar ya Mas. Mayar tambah. Nggih sampun, Mbak. Sampun nggih. Sampun, Pak. Nggih, Masya Allah. Sampun, Pak. Matur sembah nuwun. Gunging panuwun. Santapes iki sampun kantor saking Prokateng.